Dengan adanya tambang itu akhir-akhir pihak kan wekdal niku kan pun di stop saking polisi, nggih. Pun di stop saking polisi kan, cara anu kan pun prei, tambang pun mboten operasi lagi. Lah, menika pihak tambang, Pak. Nggih, pertama kula ngawontenaken musdes penolakan, Pak, dasare kula. Dasare kula laporan ke masyarakat RT 10 dan RT 2 niku kan termasuk berdekatan kalih kampung RT 10. Di antaranya RT 10 dan yang ditambang sekitar 300 meteran duka enten duka mboten, sekitar niku. Lah, niku berdasarkan penolakan niku terus kula do dipurugi masyarakat ingkang kena dampak kira-kira, terus do laporan teng BPD, terus kula ngawontenaken musyawarah penolakan niku. Sepakat musyawarah tetap menolak niku, terus kula membuat surat keputusan, akhirnya kula unggahaken teng Pak Bupati kalih teng Pak Camat. Berdasarkan kula penolakan niku mboten cara anu, mboten saking masyarakat Sarasan, Pak. Terus sakjoke kula dipurugi masyarakat niku, kula kan termasuk tiang desa kan tiang bodoh. Kula terus golek aturan, Pak, teng pemerintah daerah, Pak, teng PUK. Kula ke PUK terus disuruh menghadap teng tata ruang PUK. Kula disukani perda, Pak. Disukani perda niku perda tahun 2003 berkepanjangan tanah niku, perda untuk pertanian berkepanjangan tahun 2003 sampai 40 40 23. Tiga. 43, berarti 20 20 tahun tahun. Berkepanjangan itu untuk khusus tanah niku untuk pertanaman pangan dan hortikultura, tanah yang ditambang itu, Pak. Berdasarkan niku kula disukani perdane, Pak, niki. Anune, Pak, niki napa niku lokasine, foto Lokasine, lokasi. Nggih. Niki foto lokasine, Pak, niki. Nggih, DPU. Nggih, DPU. Taruh. Dadian, Pak, kan tata ruang. Tata Lah, ruang. Niki perdanipun nika, Pak. Lho. Ngantos perdane, ngantos lokasine yang dipoto menika dipun paringaken kula. Lah, niku kula nggih dasar rapat penolakan wau. Dadi dasare kula mboten keng masyarakat tok. Keng pemerintah daerah enten dasare. Cara penolakane kula niku kula anggap kuat niku.